Ndek aku di Mbak Ita. Mbak Ita. Ita Jogja. Tak kandakno. Oh iya. Pak. Iya. Iya, Rek. Rena mbok kongkon anu coklek ku. Aja seneng ngaripin. Gak salek. Jangan ini rasa nang Dek ini muni ngaripin riyen iki piye diketok aja dhisik Lek. Muni ngono. wis, nang mulih. Wong ndek ngaripin muni ngono. Tak telpone gore arep iki panyancang ae. Mboten sias madul. Kelupa. Lina iki lupa. Kowe merut wong tuwek. Aku ki jarine gak tau nyanjung anak. Bedak-bedakno. Lina di mata Lina salah ae. Sing disanjung Arifin. Kowe sebagai wong tua aku muni ngono tenan apa ora? Ketake sing anak itu kasih antarane sing kene itu kaya yo rene ya. Kono anake anakku lanang yo pinter, anakku wedok yo pinter. Ora pinter ora anak. Ora maksud iki aku iki lho Pak, aku iki lho. Yo ora enek. Itu berarti bojoku kan. Ayo jelasno nang Lina. Jelas piye ne? Aku ki lho Pak, aku ki men dituduh ae Pak. Aku kok sedih. Sing dienggo omongan ki kan mok kuwi ae le Pak. Dienggo omongan. Dienggo. Nah. Nah tak celukno dedongote aku sing iso mbelani ya bojoku. Ora enek sing iso mbelani anakku ki. Lina. Iki wis tuturi Pak Cami. Aku ndek bojo. Iki bojoku yo. Lho, aku yo anak empat. Aku iki cinta pertamaku. Iki bojoku. Cinta pertamaku. Iki bojoku. Ngene ya. Nek wong tani wong tua iki. Kok kau? Ayo. Kayak ada beda-beda dong yo kene. Wong tua saya makan sepak. Oke nek beda-beda dong kene. Tembung beda iki kene. Jeneng kabeh anake dhewe bener-bener anake dhewe. Beda-beda aja ngono. Aja selalu nyalano wong tua iki. Wong tua ya piye tersinggung. Nek darani beda-beda no. Aja ngono. Coba bali meneh ora apik. Lah anakmu yo loro ati. Iya, ada loro ati ora nek bedane. Jenenge wong tua bedane iki Arifin iki Lina. Oke. Ora sah. Ngene Pak, wonge munine gak tau disanjung. Ngono Pak. Kan bojoku. Sanjung piye. Oh. Oh, gak tau disanjung Pak jare. Oh, anakku sing cantik, pinter. Wedok dhewe. Ya Allah Gusti. Pintere anakku ya Allah. Anakku cantik. Yo pengertian mbek wong tuwek ditambah nono ning Solo. Diterus. Jadi aku ora tau muni ngono Pak. Iya, anakku lanang ora ngetro sing ngetro anakku wedok. Ora kudu aku ngono Pak. Jadi lho Pak Lina. Sing apa-apa kita Arifin, apa kita Arifin. Gak, ora enak tembung iki ora. Bojoku yo Pak. Lah tapi Mae Ora enak. Tembung beda-beda nang iki apa arep kene. Iki ya anakku, iki ya anakku. Iki yo pinter, iki yo pinter. Iki kan Pak E. Lah aku ora tau nganu Pak E. Mergono Pak E Adin. Lah namanya Lho, Mae selalu Arifin. lho Arifin Pak. Kira bojoku yo Pak. Bojo iki sing roh kowe Pak, sing roh bojo iki yo. Sing roh bojo iki bojone apa anake? Tetep sing roh bojo, ambek bojo sing roh kak bojo yo. Ora wong Arifin ae kok coba anu. Ora enak beda-beda nang ora. Dari Arifin ae Pak piye jajal. Arifin lho Pak iki nek sanjung piye. Arifin nek nyalahno aku rak nyalahno yo Pak. Iya malah geger terus sering geger. Cara bocah. Wis gedhe iki sasaiki. Iso Pak. Urung iso mikir Iso beda-bedakno ngene iki. Mikir iki ya ngono mah. Aku dek kae yo ngono. Dek kae cilik iki pas aku sing disenengi kok Kangmo ayo apa Kangmo, tapi aku ora pernah menuntut yo cahku kok kanganku ae
gak pernah ya apa lah sing penting aku mergawe iso nulungi wong tuaku ya wis iku kewajibanku sebagai anak aku gak tau dek iya sing mbok senengi mau apa-apa mbok mau gak enek aku sing penting ndek kae ngene aku iso nulung wong tuaku seneng iku aku bangga aku tidak iri dengan saudara-saudaraku disayang apa dicium apa gak sing penting aku mbuktekno ambek keluargaku yo pak mbokku yo ora tau benci ndi anake yo padha disengkuyung ora ndi beras dikei beras ora ndi apa ora duwe apa ibaratnya ora ndi kloso dikei kloso ora dikei dingkek iku wis bentuk rasa apa rasa kasih sayange nang anak nek masalah diketokno ora ki iku kan persepsi mereka persepsi anake persepsi iki anakku apa persepsi wah yo banjindara tapi nek sebagai orang tua pas aku ora koyo ngono ki mau yo koyo wong tuaku ngono aku nganu anakku aku mesti ono anak sing disayang Pak kuwi sayange nang war apa-apa nang war terus nek sing makku ki apa-apa senengane ning emo pokoke ati pokoke beda lah tapi aku urung pernah setitik kata pun aku nembek wong tuaku apa-apa gak ya wis lagi wong tuaku wis koyo ngono isane ngono diapakno wong pancen iki wong tuaku tapi di saat aku ora duwe di saat aku ibaratnya butuh bantuan orang tua pun sama seperti anak-anak yang lainnya gak diberas kayak beras orang didindek wis bentuk rasa terima kasih ku terus kudu nuntut wong tuaku iya Pak wong tuaku kae diewangi kae wong tuaku gak mesti wong tua kan duwe rasa iba dhewe yo gak Pak kowe kan rumangsa apa ora kowe dadi anak ambek kowe kudu iri karo dulurem ngene-ngene iri apa ora lah yo terlalu dipikir jauh ki lho mikirnya terlalu jauh terlalu detail mari mungkin enggak apa jenenge media seperti ini dia itu ya koyo wah ibaratnya wah apa ngene Mas Arifin sing iso golek duit bareng iki dhisik keluargaku iki tare yo ngono dadi kangkar bar plonco sik di Parlan sik di Kusnan ya ora nek sing di ewah napa plonco sing diewana iki sing goden iki Denur karo Lek Sri. Lah ki terus iri, Bu. Yo ora yo biasa. Yo biasa. Yo ora dengan kemampuan orang tua seperti itu. Kemampuane teko kono piye. Yo wis aku didadekno yo iki masalah kecurahan hati ki aja terus mbokku terus mbok arani engko anak Lina ki ngene-ngene itu sebagai curahan hati. Tapi yo ngono mau bar yo intine yo wis lah jenenge wong tuaku seperti itu dia akan memahami sendiri. Wis tok sok ben ngerti dhewe nang anak-anakku sampeyan yo ngene iki loro ya kamu akan ngerti sendiri sok men kowe dadi wong tuwa aku gak iso jelasno yo aku tak jelasno aku gak iso tapi sok men kamu dikala kamu menjadi orang tua kamu akan seperti itu akan dituntut seperti itu oh mak kowe kok ngene mak kok ngene aku ndek kae ora pernah ndek omongan wong tuwa ngantek tak terlalu detail terus ngene ora aku utaku apa iki? Wong ndek jaman kae iki sine mergawe iso bantu wong tuaku sedih ngono ki aku sedih terus aku kudu diketokno. Ya mungkin masa-masa seperti itu masih masa-masa pengen dimanja, pengen disanjung, ya masa-masa seperti Lina ku mau. Ya sak ngono kuwi mau. Tapi kok dengan di saat dewasane kok ora ngerti dhewe. Oh iya. Dilihat endingnya aja, guys. Jangan sebagai curahan Lina, sebagai curahan orang tua ini dianggap wah kalau contoh wong bocah randi toto kromo kalau contoh wong tua jangan seperti itu. Ini hanya curahan piye toh omongane wong tua iki bener apa ora sing dijaluki Lina kan keputusannya aku bedakno sing disayang iki sing disayang iki silakan tapi aku dadi wong tua tetep anak ya tetep anak ada dituntun yo iki njaluk iki iso nukokno ditukokno masalah nyalah-nyalahno masalah malah salah-salahan bener-beneran iku Kak
persepsi atine ndekne dhewe. Tapi ki sebagai Memang wong tuwek saling iki, kowe wong tuwek iki pas aku Padha. wah aku dibantu aku tanpa anakku, aku dadi apa ya? Aku tanpa anakku aku dadi apa ngono. Nek bagiku lho ya aku ki aja ning anak-anakku, aku mungkin gak koyo ngene nggih. Aku wis banggakno diriku sendiri. Aku tanpa anak-anakku, aku adalah nol. Bodoh nol butul. Ya isek tetep dadi tukang pijat. Lho, gunane apa wong tuwek berjuang? Gunane apa wong tirakat pengen anake dadi wong pinter? Gunane wong tuwek tirakat jadi anake bugam ya ora, pengene anake wong tuwek pinter. Piye yo pengen dadi didikane wong pinter. Dengan menuntut seperti itu ya wis lah. Iku jenenge anak sing ngerti endi sing sekirane iki wis sing penting aku didik anakku dengan isane aku yo ngene nduk, isane aku yo ngene nduk. Wis aku gak perlu mbok tuntut marek-marek, aku isaku ngene dengan keterbatasanku goblokku ngene. Yo wis yo Pak, apa-apa. Sing penting awake dhewe kan Ora beda-beda. No. Nek bojo mesti ngerti aku. Nek aku mesti ngerti iki. Nek iki omong tetep padha. Wong bojo ki sigarane nyawa. Garwa sigarane nyawa. Ndekne ngerti nyawa sing tak gondol iki tetep ngerti. Endi sing keputusan sing sekirane apa ki tetep padha. Ora ene wong tuwa iki wong loro iki tetep ora padha. Bojo ki tetep padha. Ngono-ngono. Nek menurut Pak iki yo ngene, nek menurut aku yo ngene. Nek aku yo piye yo wong aku pancen ora sekolah yo Pak yo. Yo didikanku memang seperti itu. Memang aku nek salah yo ora dhewe Arifin ki ndek eneng tau benderno aku. Ora tau benderno aku. Ya wis mau pikirane bocah ki ngono mau yo ben sok ben kamu aku ben wis dewasa ya pikirane sok ben nek wis toh sok ben wis dadi wong tuwek bakal ngerti aku gak iso jelasno nek sekarang kamu debat masalah iku aku gak iso jelasno. Aku didarani ibarate beda kaset bedone iki piye ora bedone. Nah, wis to. Nek gawean iki aku wis tetep anak-anakku memang di belakang aku. Ning tetep aku mergawe ning di belakang aku menjadi sukses menjadi apa iku kok nguri saka anakku. Nek aku dadi wong tuwek tetep garda terdepan. Ngono lho. Suksesnya aku adalah suksesnya anakku di belakang. Ngono lho. Nek tanpa ada garda, masa iso sukses anake. Mergo gardane aku ya pengen kuwi piye. Ngono nuntun anakku sing bener dadi wong bener dadi wong sukses piye. Mesti ana gardane terdepan. Nek gardane iki mau garda bogang. Nek aku keterbatasanku goblok aku wong gak pinter, ilmuku kurang dhuwur, nek didik anakku kurang srek nang atine pemirsa, srek atine ndekne ya wis iku lah aku. Ngono. Ya, penting wis tak dongak-dongakno anakku tetep dibalik kekerasan anakku, dibalik ke kolotane anakku. Itulah didikan seorang lekdan miskin. Aku gak iso didik sing lembah manah alus gak iso. Ya ngono, brol wis. Jalukane ini piye? Ora ya jalukane memange waktu yang akan menunjukkan mereka semuanya. Nek aku tetap aku, nek kowe tetap kowe, waktu yang akan menunjukkan mereka semuanya. Setelah nanti ia besar, setelah ia berkeluarga, setelah dia mempunyai anak akan menjawabnya Pak. Ngono, dadi wong tua iya aja terus aku kudu piye ora usah. Berpasrah diri. Bisa menjawab sampe atine dhewe wis keluarga wis dadi. Nah, aku kaya ngene didik kowe ngene, aku ora iso jawab kowe, ya sing jawab ki sok ben karek kamu waktu yang akan menjawabnya. Nah, nek aku dadi wong tuwek selama iki aku tidak akan membeda-bedakan anak. Nek aku memang kesalahanku brol kowe ya wis ikulah aku. Kowe iki lho. Iku aku. Tapi aku gak pernah anakku terus tak sanjung, harus tak junjung harkat dan martabat diketok-ketokno wong. Wah, aku kudu anakku. Gak. Wis. Iya ora. Sing penting iki wis penting damai. Utohe damai mbek keluargane wis utohe
nyambut gawe ngonten bareng-bareng masalah dadi utawa waya bondo ora iki jam sekolah zamane ndek kae zamane ibaratnya zamane ndek kae udah nomor lu seperti itu cowek duduk nomor ya iki mak bagus rabi nah apa ngarani duit rabi dienggo udah nomor terus lho cowek tak kon duduk nomor sisa dengan mempunyai harta ibaratnya dimudahkan segala sesuatunya itulah ujian anak tidak terima dengan ono mau ibaratnya oh aku gak tau mbok ketokno sing mbok ketokno iki lho aku mergawe apa sing mbok ketokno wong jowo tapi iki pikirane wong tuwa iki ora ngono sing Rocky yo mok kuwi mau lho des pikirane wong tuwa oh di mata mereka iki siji kuwi tok tapi iki yo ngono mau tetep di belakang ngono lho oh gak terus kabeh-kabeh semua itu harus diketokkan wong tuwa iki piye lah sampeyan bakal dadi wong tuwek lah aku ndek kae sering maido wong tuwek ya koyo ngono kuwi aku sering maido wong tuaku sering nyacat wong tuaku Pak kowe kena apa mbek kae ambek dulurem kok ngene iki aku dijelasno berno jari sapa mbok kon rene kon ngomong terus tak tuntut Pak kuwi tak tuntut yo cuma omong tok ngono mau terus dengan bertambahnya usia tambahnya berkeluarga aku yo oh ndek kae wong tuaku ngene oh wong tuaku nanti akan menjawab sendiri setelah dia akan tambah usianya. Sekarang yo wis dinikmati aja dengan ketidakpuasan mereka antara ini itu ini ya silahkan saja. Itulah Dames mendidik dengan keterbatasan gak pinter lah dengan omongane yo sing kudune ngene lah tapi tetap menerima keluargaku tetap menerima keluarga terus menaik ya sahabat itu ruwet mele itu mesti cerita ngono kok ora dianu pemirsa kapok